Era khilafah. Ibnu Umar niku kula cerita tentang hadis sahih. Ibnu Umar suatu saat teng masjid, wonten tiyang merasa pahlawan kalau bela Ali. Juga ada yang merasa pahlawan kalau bela Muawiyah. Dan mereka berdalih وقاتلوهم حتى لا تكون napa? Fitnah. Orang tuh harus perang sampai yang berbau fitnah, provokasi dan macam-macam itu hilang. Jadi kudu jelas, nah Ali bin Ali tok, nah Muawiyah Muawiyah tok. Pokoknya yang mengganjal dalam sebuah negara itu dihilangkan. Ibnu Umar rawuh. Niku teng riwayat Bukhari, Ibnu Umar rawuh. Kowe iku salah paham, kowe goblok kabeh salah paham. Ayat iku وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة eh وقاتلوهم حتى لا تكون شرك. Kita dulu perang itu untuk menghapus kemusyrikan, menghapus khurafat, menghapus kemusyrikan. وليس كقتالكم على الملك ora kaya kowe perang demi berebut kekuasaan. Niki penting kalau jadi era Ibnu Umar tuh orang sudah mulai minggir, sudah mulai ke kiri. Di mana jargon-jargon kekuasaan itu sudah lebih kuat timbang jargon Islam. Nak kula pribadi ya, sebagai ulama, nggih. Iku tetep syukur. Kula ngukure pokoknya masjid. Kula mun bolak-balik ngatur teng mriki, kula pokoknya ngukure iku salat mbek masjid. الصلاة عماد الدين. Jadi kalau niteni presiden mulai Soekarno, Soeharto sampai SBY niteni. Angger ra ono presiden sing kiyate nutup masjid. Wong Islam jek seneng salat tak lemake. Mergo cara Islam perhitungane angger konstitusi sing jenenge salat itu lancar, nggih dianggap Islam napa? Lancar. Mergo as-salat napa? Imaduddin. Tapi karena kita cara berpikir kapitalis, cara berpikir materialistik, nak presiden itu roh pondok, jadi nak proposal go pondok gampang. Ini pun perhitungan kapitalis, paham ya? Pun perhitungan apa? Dan alasannya sampean. Tapi nak pondok maju kan Islam ya maju. Pondok sing ora wae jenengan sing maju mun kata ora trimo ya. Maksudnya ya pondok maju sing pondok edekne. Nak pondok wong liya ora maju lah. Lah ya misale sing kandhani ngono. Mun kathah pondok sing maju, sing dereng maju wae jenengan. Iku waktu galau ora partai kampanye wong anut kiai nggih ben slamet donya akhirat. Mun anut kiai, Mbak, tapi kiai kula P3. Paham ya? Engko sing kiai P3 dibantah pun anut kiai Mbah Dumak tepaan kiai kula PKN. Ini namanya jargon. Orang kan menciptakan jargonnya napa? Sendiri. Jadi zaman Ibnu Umar nih rungokno nggih. Zaman Ibnu Umar itu orang sudah mulai melenceng. Jargon-jargon bahwa kerajaan itu mendikte pun. Ini rungokno tenan ben sampean gak sesat. Ini ku terjadi di mana orang merasa kalau Muawiyah yang presiden, Imamul Muslimin maka akan lebih baik perang lawan Ali. Pro Ali juga melawan pro Muawiyah. Akhirnya ana satu kecelakaan. Ini ku wong sing ngrasa sok suci mergo ora melok perang blas nganggep perebutan kekuasaan dosa. Nak ngono Ali Muawiyah padha-padha dosa, padha-padha fasik, padha-padha gento. Lah kelompok iki malah dadi khawarij. Wong sok suci dhewe. Jadi golput itu mirip khawarij. Mirip napa? Khawarij. Mergo ora siap melihat fakta negara, fakta berbangsa dan bernegara. Ya ora iso, urip ngoten ora iso. Akhirnya kaum Khawarij yo ngalalo darahe Muawiyah, yo ngalalo darahe. Memang sing bener tetep mboten golput, ya kula lah mboten golput. Ya tetep milih. Cuma kan bisa dilihat kalau kita Islam, jargonnya kita hitung-hitungannya napa? Islam. Kan saged dihitung, ngitungnya pakai salat saja. Godhawe Nabi as-salat imaduddin. أول ما يحاسب المرء nggih napa salat. Saged dihitung. Misalnya ono presiden utawa pejabat kok ora pati seneng basa-basi. Hiburane ku salat utawa padha-padha seneng nyumbang masjid. Ya kita anggap baik. Wong tenggene hadis-hadis kekuasaan ketika ono raja dolim atau umara dolim, ketika sahabat takok, أفلا نقاتلهم يا رسول الله? Apa sebaiknya pejabat-pejabat itu tidak kita perangi ya Rasulullah? Jawab Nabi, لا ما صلوا. Jangan selagi masih apa? Salat. Semenjak dulu, sahabat semua itu pakai ukurannya sholat. Jika sahabat yang merantau ke negeri seberang, di mana kerajaannya masih non-muslim, itu pakai ukuran raja solehnya ndak, kalau sholat dilarang atau enggak. Nggih, sholat dilarang atau Enggak. Jika kalau kita terbiasa ngomong sholat, nanti kamu cara melihat calon presiden, calon bupati, calon gubernur, hitung-hitungannya juga gitu. Ini potongan ambu banyu ta ora, paham ya? Raine rai mambu wudu ta ora mambu wudu. Kira-kira sing dikembangno iku salat apa persamaan harga. Nah, persamaan harga tuh repot. Karena nanti suara WTS, suara bajingan itu sama. Jadi era demokrasi bebas, umpama bajingan kok duwe 5 triliun. Wong iso tuku suara. Padahal mayoritas wong bajingan itu sing dadi napa? Ketua napa? Bajingan. Nah, repotnya liberal atau demokratisasi yang ngoten. Suarane Ruhin sing salat mulai cilik, mbek suarane wong sing mulai cilik dadi lonte padha. Napa? Padha. Suarane bajingan sing suwi ning kriminal, ambek kiai sing soleh mulai cilik iki padha, padha napa? Sitok. Padahal dalam bahasa fikih kan enggak, suara orang yang tidak soleh, fasik, itu tidak dihitung. Syahadatnya juga ada dihitung, kesaksiannya tidak dihitung. Apalagi suara pemilihannya sama sekali tidak dihitung. Tapi kalau yang demokrasi kan dihitung semua. Jadi bisa dihitung. Saya kira wong Indonesia misalnya sing soleh 30%. Nak 70% wong ra soleh kabeh, berarti presiden itu versi wong ra soleh. Kan sakit napa? Sakit itu. Karena dalam sistem demokratisasi, suara orang soleh, orang soleh, sah. Nah, sebab itu kalau kita terbiasa punya bargaining yang bernama sholat, nanti akan terbiasa ngeten, misalnya ngeten. Calon presidennya mikir, pokoknya Pak Yai iku pokoknya taruhannya gampang, agar aku ijek jaga kelangsungan sholat mesti dipilih. Nanti presidennya yang katut kita, bahwa kita sebagai suara rakyat, yang paling diperhitungkan apa? Sholat. Tapi nak kita kapitalis, calon presiden juga ngitung kita secara kapitalis. Tarife piro ya kiai sakmono iku. Akhirnya takok time. Nah, sapa yai iku pantese disangoni piro. Karena kita kapitalis, maka dia ngitung kita juga secara apa? Kapitalis. Paham ya? Ini perlu kalau aturaken teng mriki. Mergi sekarang jargon-jargon keislaman mulai tergusur oleh jargon yang kita ciptakan. Ane lewat ngaji niki niki kula niati, kula istikharah iki. Quran iku bekas bakas. Nak mbok bakas dadekno pergerakan. Engko tasaul anidin ya urusan Quran. Mulane dari Ibnu An. Coba sekarang contoh gampang itu Ki Arwani lah, contoh paling mudah. Ki Arwani itu kiai alim, apal Quran, roh sab'ah. Ora tau bakas politik, ya ora tau bakas duit. Bisa dibayangkan, di era itu pun wong bakas senengane wong tetep bakas duwe. Mulai Nabi Adam sampai kiamat nek jenenge wong tetep senengane bakas donya, bakas duwe, bakas kesejahteraan. Tapi berhubung ada sosok Ki Arwani, pokoke bakasane tajwid. Carane muni dos nganti kesel. Carane muni dos nganti napa? Kesel. Marani, mari awe nganti oh pokoke ukurane iki mlebu. Kok muni a. Karena dibahas terus oleh Ki Arwani sak murid-muridnya, oleh Mbah Munawir sak murid-muridnya. Akhirnya wong kepengen, wah mondok ning Mbah Munawir kepen lanyah kaya Mbah Munawir. Mondok ning Mbah Arwani kepen sabah kaya Mbah Arwani. Wong dibukas-bakas. Suwe-suwe wong yo tertarike kepengen maca tajwide bener macane wong dibukas-bakas. Jajal misalnya Ki Arwani ngomong ngene pisan, katut pisan misalnya umpama katut jahiliyah. Yo ora ana gunane belajar tajwid bener. Jebule nek ora duwe ya sumpah. Misalnya Ki Arwani bakatane ngono, iku tutup Islam napa? Lah kiai saiki melo-melo ngono, wis mari tutup. Mulane kula ora tau ketrucut ngene mboten nate. Mboten nate kula ketrucut. Ngalim lah ra duwe sumpah mboten nate kula ketrucut. Kula biasa dhewe sowan iki iki, jenengan kok pede gitu. Ya isi ra pede. Nyai wong paling senengi pangeran ning donya ya sing umat agamane Allah iku. Ini pede. Karena kita ini melawan, sebetulnya kita tidak ingin sombong enggak, melawan orang yang sudah pede dengan uang, paham nggih? Tapi malah sing koyo aku diarani sombong. Wong seneng apa diarani sombong, seneng dhuwit diarani gak sombong. Ajaran opo? Sing bangga mbek apa diarani sombong, sing bangga mbek dhuwit diarani gak. Gumko disepuro pangeran bah jenengan. Lho coba ini bener Ibnu Aun. Wal Quran ayatafahamuhu aw yasalu. Wes contoh gampang Ki Arwani. Ki Arwani wonge meneng. Kulo menangi Arwani. Bapak kulo murid Ki Arwani. Kulo lagi menangi beliau masih sugeng. Istri beliau itu kebetulan masih keluarga mbah saya, buyut saya. Malah istri beliau kalau panggil mbah saya itu Bude. Jadi saya tahu betul. Akhirnya apa? Orang bergerak. Wong mondok di Arwani kepengen khatam, kepengen hafid, kepengen makhroje bener, ngono sing tingkat tinggi kepengen sab. Dan orang bangga, padahal bar sab tetep kere. Bar hafid ya tetep. Tapi nak wis maca sesuai makhraj banggane ra karu. Itu betapa pentingnya dibahas dan konsisten. Sama seperti ada partai PRD, bangga karena LSM, di penjara ketuane bangga karena dibahas terus. Masa kita sing apal Quran ra bangga mergo kere, iku ketua PRD di penjara, iku wis bangga. Kita sing apal Quran gak tahu bangga, malah gaya ajaran anyar pula apal Quran nak ra duit sumpah. Piye karepe ku piye? Sing dimaksud iku piye? Lah niki kiai sing sering kula Fatihah itu kiai-kiai sing cara kula niku ngoten niku, model Ki Arwani, model Badim Yati. Wong Badim, wong roe Badim Yati pokoke salat, deres Quran, mulang isi ku tok.